Sring Astina Maha Prabu Duryudana Dwarining sun Rakutara den kaparengalun ngantika Pindha kumbang ngajaping tawang susuk angin nganti-nggone Paksime bareng Swamyong ambrengangan kadhe karananing kaswase Janeng marga malatung tumiring sang Kondo Mastrat Mojo Leng-leng lalu hangulati Wilaheng awik namastu Purama Sidam awik namastu silat Beringjang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinambung nang kula pesta makiles tandun lambang Buddha jinantur tutur katela tetula-tulat mring rabding parabdiya Wini suda trengkang dinama dama pinarti taming lalata mangya tekapuasananing gupita tawung renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggunggung sang Wengkata sikebyar dumadening wayang Purwa Purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen narasaya karo melajari wong rasa wandi wuruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani
lir jalma angilo kaca jarwe wis arinako carita lebet wis gumelar jroning pagelaran Jaga Sejahtera mirsani pagelaran inggih Purwasurya Candra Darum Miwang Kartika wis kinurba drateng awasa Sahari Aratri Angidari Bawana Purwateking tuk sina gilir gemandi temah dadi petanganing dina sasi warsi pindu miang sarta abad tetulan tangkar tumangkarta isine rambun toya Jawa pating rembyah dadi padhanging kutu-kutu walangat togo buranana miang buranca dadi branan tanpa wicalan padhang trawangan sinari Sang Hyang Reknami sumur bawani jagat mungging jagat wetan tumungo-mungo mungging kalingan wukir abang mrenganga lamun kaiksayahan dilat-dilato bumi saya dangu sumrep Sang Hyang Arep katon sumeblak kanan kirining abang esmu jenar kapur bawan sinari Sang Hyang Basanta tanem tu katon ijo royo-royo amangku gunung kang biru maya-maya pucuk ing gunung kina melan gendanu kasil ring Prabancana lenggat-lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan wetawis dangu soleh kawula dase dene warsa anggupaya buka garep Tegal sawahe anglu ursilur tatanana pedhoti sinambi sendunan sesindenan mikul karo lukune anggiring raja kayane sawanara pirembakan samara wangi Sang Hyang Seda sadangu saya inggil katon sebelah kanan kiri ngabang esmu jenar kapur bawan sinari Sang Hyang Basanta tanem to katon ijo royo-royo amangku gunung kang biru maya-maya pucuk ing gunung kina melan gendanu kasil ring Prabancana lenggat-lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan wetawis dangu soleh kawula dase dene warsa angupaya buka garep Tegal sawahe anglur silur tatanana pendhote sinambi sendunan sindinan mikul karo lukune anggiring raja kayana sana pirembakan samara wangi wis katon melo sinari jagat wingi blapapan lur kidul-tan kulon sinari jagat kang sami rebut byodo rebut ujo rebut kekuwung prandini tatan wonten ingkang amadani kekuwung ing praja negari ing Astina ya negari Gajahhoya ya sinebat Liman Benawi ya negari ing Kuru Janggala apancara kinaru pambukaning kandha sareding mangke negari ing Astina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapantaya Benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa wagut pekating manunggal kapantara ing Cakrawala wane-wane cakre ing wisik sawanehing kineping jurang corong kinepung gawa serong kinarya susuing peksi lawet miwang sarang burung wonten ugi pasisir antarsasana jembar bekaning pasir gemelar garis pinggir tanem tuwa angrembuyuk royo-royo karang kidul royo-royon kalawa bumi subur pasiten mawur sadengati nandur tangkar tumangkar kawurian dadi gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit lenggok lampahe toya mijil saking sendang mening nirtane pilinek pinara para pelayaning kanthi waduk binendung-bendung kinarya ngeleni sawah yang pategalaning Narakisma mokal panguleng tetani bebasan datanana bumi sajeng kang selus dadi nanduran kang murakabi pandya Bathari silang gelar pasabinan yayaruk misari kang pinangka pratiwi pategal nggo polijeng kang ngruwi wedha kandhe ambek kowe nganti kaya manglung witande pol kewendhem pol kesimar pol gumantung sadetan kujiwa sinawi tukulan kang maweh kesarasanding diri ingon-ingon raja kaya tewen sansaya ngrembug lamun siang aglaring manggunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dhewe-dhewe datan ana carane kandhang aku kinanjeng malang labet tebih saking tindak Durjana cuti samyewa saiyeg saeka kapti akare luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Astina wanaga ngimbang gunung anggung rusa mestari tumurun ratu merasada dari huruk-hurukaning lingkungan
Langkung-langkung lamun tinaliti sampun samya sameting sesanggeman sepentepe saking tindak sansaya sinansaya winada wida anane mumat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan sejatine jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang satemah babar karya kenging binasake negari Ngastina lagu semana lagi mansik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripa kartototota raharja dasar negara kang gedhe bore padhang jagate dhuwur kukusi turta adoh kuncarane turta kasusuring manca praja lah sinten ta wau ingkang asta pusaran ngadil bangsa negari Yawastina menangira den ucapna dosa namane Sang Nata Dasa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Prabu Jaka Pitana ya Sang Prabu Jayapitana ya Kurawa Indra ya Sang Dastarastratmaja ya Sang Gendari Suta ya Sang Tripamangsa ya Sang Kurupati ya Sang Prabu Gandharya Nalindra wenang amrupa tinamah sisa sanjaning para kawula risa juga lenggah madyaning dampar kecana kinabet sanjaning para banjedi kawistara andher kang samya semewa yayah roping samudra ing dhedharatan datan kantun wiswanir sangya para nayaka praja ten Warangkanata dalem negari Gajahaya anenggih Sang Rekyana Patih Harya Sengguni ya Harya Suman ya Raden Trigantal Pati kang pidalem madyaning plasa jenar dan kantun Wiswanira arawipun pandhita ing Sukalima nenggih Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana ya Risang Barat Waja Putra Sang Tapa Begawan Durna mengeraken pilenggahipun Pangeran Pati Negari Ngastina satring tirta tinalang nenggih Sang Raden Arya Kartamarma mangrukmining sangya para kawula wonten sak madyaning negari Ngastina nedheng warobyan suka parisuka awit Sang Prabu Duryudana nampi rawira nujeng inggal wonten praja negari ing Ngastina nenggih Sang Begawan Mandra Lukita pandhita ing Sunagakure ing mriku tuhu lenggah ingkang dados tamu undangan saking praja negari Ngastina nenggih nata ing Mandura Sang Prabu Baladewa mangrombeng sangya para kawula samya ganting pasisiran jejel riel apepet pipit warasasat atopan denggul datan posela labet sak kathahing morseba wonten ing jawi ambludak gendera rontek umbul-umbul kekiter kang ngendanu yayah mending mangsa labuh payung megar mendhi jamur barat ing mangsa rendeng tumbeng rape jati ngaraning mangsa katiga prandene ngaltidhem jinem madyaning pasewakan negari ing Ngastina nadan gugudungan datan ingkang ngobah samirana datan wonten ingkang lumampah amung kabiyarsa swaraning pradonga miwah pangling maranggana sigra murwani pangandikan Om
neraka sing geni Sritinon neng pasewakan busana maneka warna sepa puspeteng Udyono Nyuwang panjrah
su mirat kenyarek teca laliwaran ler ke asisiring radet wimbo kekondo mret inget katiupeng mah Ruto mondo saparan mangambar kogas lang kate neng kang awan sapa Nekang Astina samantara tekeng tegal Kurunarya ya Kresna laku sireng rasu rama myangkan wacana dulur narada pangya tegalwi lore melu karya sang bupati sang bupati Dewang Sukmana mangadili nuwi ana sasmentaning sun jagat wasisaning Bathara
Paman Pati Arya Sengguni. Ayo ndadekake kaget pengliro si paman. Dene sira ingsun piji ana ngarsaning manira. Paman Pati Arya Sengguni, Paman Suman. Kawula ninggih nggih anak Prabu. Wonten sabda paduka anak Prabu Jaka Pitana miji dumateng piswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih anak Prabu Jaka Pitana. Sekawit paduka andangu kelawan sowan kula ing Jawi sanget kuwatosing manah. Pindaran Salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka nggih tebih saking raos kemarasan dewaji sesembahan kula anak Prabu Jaka Pitana. Kepareng anggenipun ingkang bapa sowan wonten ngarsa paduka nggih kula cumadhong dawuh timbalan paduka kawula ninggih Paman Darya iki katipan anggon sira ingsun percaya minangka dadi batal magiling ingsun pranata-tata rakiting kaprajan negari ing Ngastina marata diagi aturna kelawan panjenengan ingsun paman. Samendang aja nganti ingkang karembit Paman Pati Arya Sengguni. Kawula nuwun inggih menawi paduka ndangu bab tata rakiting kaprajan nggih tantetu sadotan badhe anguci wani. Para kawula samya sayek seka kapya karya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Ngastina. Mandhapipun dumateng sangjaning para prajurit ingkang boten kendhat anggenya tansah gegladhen olah kridaning perang. Sawanci-wanci praja paduka katempuh ing marang muka tartentu boten badhe anggepa kanca paduka nggih anak Prabu Jaka Pitana ingkang bapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih anak Prabu Jaka Pitana kawula ninggih Paman Darya iki gawe bombong ten marem manah ingsun teka jangkep kang dadi aturira paman. Mboten langkung kaskecakna lenggahipun Paman Pati Arya Sengguni wonten praja negari Ngastina. Ninggih sampun mboten kirang prayogi. Namung kepareng nggih dereng lan sak sampunipun kepareng ingkang bapa ngaturaken sembah sumangkemping pangabekti kula kunjuk. Saandhap padha paduka anak Prabu Jaka Pitana, anak Prabu Duryudana badhe nampi walat menapa sartanipun dosa menapa ingkang badhe kula sandhang teka kula wantun nampi sembahipun tiyang sepuh nanging semantena paman sing andika menika ingkang minangka dados wrangkanata dalem raja negari Ngastina paripaksa sembahipun Paman Arya Sengguni kula tampi kentelo sami-sami mboten langkung sakjaning para prajurit miwah sakjaning para wadyabala kaskecaken anggenira lenggah miwah sampun ngantos wonten ingkang sawara manuk jenenge Sunedya mbabarake mikadiring pasewakan Paman Arya. Kawula ninggih nggih menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala anak Prabu Jaka Pitana kawula nun mangke Koko Prabu Sarawa patuh Kanjeng Koko Prabu Baladewa Koko Prabu ing Mandura arawuh wonten praja negari Ngastina ingkang rayipun Jaka Pitana ngaturaken Pambagya Harja Mugya kunjuka wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Balarama. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Yayi Prabu. Kepareng paduka Yayi Prabu Jaka Pitana, Yayi Prabu Duryudana miji dhumateng piswanipun ingkang raka ing Mandura. Yayi Pambagya Harja sampun kula tampi wilujeng niring sambi kala tebih saking Ubeda Durga Mendhak kala sirna sawaning pun Kakang wonten praja negari ing Ngastina. Namung boten langkung Yayi budya pangastawanipun ingkang raka para ing Mandura kemawon kula aturi nampi wonten ngarsanipun paduka Yayi Prabu Duryudana, Yayi Prabu Jaka Pitana. Koko Prabu iki sampun kula
tampi akarya Candaka Panglika Murda amawana kabagyaning gesangipun ingkang rayipun Jaka Pitana Ka Prabu boten langkung kasekecana lenggah padu Kanjeng Ka Prabu Baladewa wonten praja negari Ngastina. Yayi Prabu kawula nuwun iki sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Raka Paring Mandura anggenipun lenggah wonten praja negari Ngastina. Yayi nun mangke Bapa Penemban ing Sukalima Sarawa Paduka Bapa Penemban Durna Bapa Penemban Kumbayana ingkang rayi nuwun sewu ingkang putra ngaturaken pambagya raja muga kunjuk tuwin kula ngaturaken sungkem katur wonten ngarsa Paduka Bapa Penemban Durna Bapa Penemban Sukalima. Telo lole astaka swala sila bertapa sumorante hawela kamanaga kula kaprit kantil buntuting selikur. Anak Prabu Jaka Pitana kawula naknan inggih anak Prabu pambagya raja sampun ingkang bapa tampi tuwin sungkemipun madung anak Prabu Jaka Pitana sampun kula tampi dawa sami-sami nggih. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa mugya kunjuk wonten ngarsa Paduka anak Prabu Jaka Pitana, anak Prabu Duryudana. Bapa Penemban niki sampun kula tampi. Nuwun sewu. Arep dirandat anggen nyorawuh kali sinten Bapa Penemban? Kali anak kula Asatama nggih. Wonten pundi Asatama? Nika nembe ngagem seragam. Wau teka men usung-usung panjenengane. Sambat sebut niripun kados pundi? Simpinganipun menika kaya pari dipun rit. Kula piyambak ngantos judeg. Satama kowe kok ndegayan kok ya kaya ngono ta le, wis telat le teka bapak ki. Malah tekan kene kowe dadi susah kaya ngono. Sing gedhe pangarupamu ya Satama. Kula matur ngoten ninggalan anak kula Satama. Nggih. Bapa Penemban turun boten dados punapa. Ingkang baken sampun sami rembakan. Lan sampun sami kepanggih wonten praja negari Ngastina. Oh nggih, kedahipun ngaten. Ketemu kalian para sederek-sederek wonten ing mriki menika. Manah kula remen sanget lho, Nggih. Ati kula seneng banget. Nggih nuwun sewu, karang kula le teka telat, karang kula le teka nggih keri. Kula wau nedha. Kula kinten segobok nika dingge kula kalih sing dingge do rombongan niku. Mboten nginten babar pisan rombongan kula niku diken prasmanan anak Prabu. Mboten dados menapa Bapa Penemban ingkang baken sedaya sampun sami kacekapan. Mboten napa-napa. Malah madang pindho kula kalih Satama. Kasekecakna Bapa Penemban. Maknane nggih Nger, sampun mboten kirang prayogi, sampun mboten kirang sekeca praptanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Kawula naknan inggih. Kadangipun Kakang Dimas Kartomarma. Padha kanthi raharja sak praptane Dimas Kartomarma ing toya tinalang. Dimas Kartomarma. Nuriki Dewaji. Sesembahan kula, sesembahanipun ingkang abdi ingkang raying tirta tinalang pun Kartomarma. Parang paduka misi dumateng wiswanipun ingkang rayi sowan kula wilujeng tebih saking rubeda niring Sambikala Durga Mendak Kala Sirna. Kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun. Yo Dimas Kartomarma tak tampa ora lewat pangestunipun Kakang Bae Tampanono. Nunut niki sampun boten kirang lan sampun sanget anggen kamula mundi andadosna jimat paripe ndayana ing kasantosan sinuwun. Prayoga nanggon mulunggu sampun boten kirang prayogi sinuwun. Nun mangke Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu ing Mandura pengayomanipun ingkang rayi pun Jaka Pitana. Mesti kemawon tutandha pitakon apabila salebeting manahipun patungan Koko Prabu Baladewa teka dinten sak menika ingkang rayi pijirawipun wonten praja negari Ngastina mriku Koko Prabu Baladewa jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Yayi Prabu kawula nuwun inggih nyuwun pangapunten tanpa ngira-ngira sekamatipun ingkang ngaraka ing Mandura Yayi. Saestu salebeting manahipun ingkang ngraka ing Mandura menika tuwuh tandha pitaken. Teka dinten sak menika paduka Yayi Prabu Duryudana ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelawan adeng ingkang sampun nglampah. Adat saben paduka Yayi Prabu Darmaku Yayi Prabu Duryudana menika menawi ngawontenaken pasewakan
tartentu wonten mriki kawontenanipun boten kados mekaten elokipun, boten kados mekaten megahipun tuwin endahipun wonten praja negari Ngastina. Nanging Yayi, sasampunipun ingkang Raka ing Mandura mlebet wonten ing wewengkon praja negari Ngastina, kaget sotaning manahipun ingkang Raka. Negari Ngastina kok dados kaya wong duwe gawe ngeten menika. Menika wonten menapa Yai? Ingkang Raka nungsung pawarta tuwin ingkang Raka ing Mandura nyadong dawuh timbalan paduka Yayi Prabu Duryudana, Yayi Prabu Jakawitana. Koko Prabu iki estunipun anggenipun ingkang rayi ngawontenaken suka parisuka wonten kedaton negari ing Ngastina. Menika awet kula iki ingkang rayi nembe kemawon nampi. Iki kula nembe kemawon sawetawis wekdal kula nampi rawipun bapa penemban iki ingkang sak menika lenggah wonten sak pepengeranipun ingkang rayi. Inggih menika ingkang dados nujung negari Ngastina ingkang enggal, nujung ingkang angka kalih, lajeng ingkang sepisan Bapa Durna, lajeng menika ingkang angka kalih. Pandhita ingkang lenggah wonten sakwingkingipun Yayi Prabu Duryudana. Menika sinten Yayi? Mbok bilih ingkang Raka dipun kemarengaken mangertos. Mugi dados ning kawuningan ingkang lenggah wonten sakwingkingipun ingkang rayi menika inggih Pandhita ing Sunagakure. Pundi-pundi? Pandhita ing Sunagakure. Niku rak negara pasir to Yayi? Mbok bilih kemawon mekaten. Awit kula ginampi rawipun bapa penemban menika. Lajeng mbok bilih dipun kemarengaken lajeng peparapipun penemban menika sinten? Menika pun bapa penemban Mandra Lukita ingkang sakmangke sampun ingkang rayi suwitani minangka dados nujung enggal cagak tuwak wonten praja negari Ngastina. Pramila Koko Prabu kula kanthi wonten praja negari Ngastina menika supados samangke tumun ropian-ropian suka parisuka anggenipun ingkang rayi nampi rawipun bapa penemban Mandra Lukita menika. Koko Prabu lang-lang ramyan ingkang triya lirewang candra katawangan sumuk ing jas katuridan limut kabyarsaning rojit remeng driya manawung kakawung iwang wisesa tanana kang kucewa raras ya jagat pangestu Kurawayaptara jagat Yayi Prabu ingkang sepisan ingkang Raka ing Mandura ngaturaken agung ing manuwun ingkang tanpa pepindhan wonten dinten sakmangke ingkang Raka ing Mandura kabiji sowanipun wonten praja negari Ngastina saperlu suka parisuka ngawontenaken rupian-rupian wonten praja negari ing Gajahhoya awit anggen paduka nampi rawipun inggih menika sang penemban Mandra Lukita ing Sunagakure. Koko Prabu ngaturaken panuwun. Yayi. Miwah kula nderek mangayu bagya. Awit paduka Yayi Prabu Duryudana sampun kepareng anggadhahi guru enggal teges kagungan nujung enggal wonten praja negari Ngastina sak sampunipun bapa Penemban Durna. Ingkang Raka remen sanget
ingkang raka mathuk sanget nanging semanten Yayi kula nuwun sewu kula nyumanggaaken anggen Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana badhe suwita dhateng sinten kemawon pandhita sinten kemawon brahmana pundi kemawon menika sedaya kawruhipun sae menika sedaya ngilmunipun boten wonten ingkang ngawon sedaya menika becik nanging nuwun sewu mugi-mugi Paduka Yayi Prabu Duryudana menika saged mbentenaken tuwin saged milah tuwin saged milih awit nuwun sewu tiyang ingkang meguru menika namung nuhoni dhateng paugeranipun tembang iya menika ingkang ngungulipun lamun sira anggeguru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kang kawruh mring hukum kang ibadah lan ngirangi syukur oleh wong tapa ingkang wis samungkur tan mikir marang paweng liyan iku pantes guranana kaki sartane kawruhana mriku menawi tumrap ingkang raka ing Mandura tiyang ingkang badhe suta dhateng brahmana sinten kemawon menika namung minuhani dhumateng paugeраning tembang menika kula wau Yayi Koko Prabu ngaturaken panuwun dawa sami-sami nanging semantana Yayi gandeng Paduka Yayi Prabu Duryudana menika minangka Nalindra ingkang sinembah sangjaning para kawula kathah kula suwun kanthi sanget supados wontenipun sang penemban Mandra Lukita lenggah wonten Praja Negaring Astina menika sakmangke sampun ngantos damel bot repotipun sangjaning para kawula. Teges nuwun sewu, kula matur kados mekaten menika sampun ngantos sing sakmangke ambek bilih kaanggep lancang anggenipun ingkang raka matur kula nyuwun pangapunten saderengipun. Sampun ngantos sang penemban Mandra Lukita menika damel butek kawontenan wonten Praja Negaring Astina lho Yayi. Jernyatanipun Paduka Yayi Prabu Duryudana menika nembe kemawon tepang dereng dangu anggenipun tepung kaliyan sang begawan Mandra Lukita ing Sunagakure menika pramila kedah anindringi langkung rumiyin kedahipun jajaki langkung rumiyin kira-kira niate menika tulus napa mboten lahir batos punapa mboten anggenipun badhe ngesuwi sangjaning para kawula nayaka praja tuwin Nalindra wonten Praja Negaring Astina mekaten menggah aturipun ingkang raka Yayi jagat pangestu karo nggih Koko Prabu nanging kula kinten panjenenganipun Bapanemban Mandra Lukita menika anggenipun rawuh wonten Praja Negaring Astina menika estu lair lan batos sawit pangraosipun ingkang rayi menika saged bentenaken pundi tiyang ingkang lair batos lan pundi tiyang ingkang namung badhe bebutak banyu bening wonten Praja Negaring Astina pramila Koko Prabu sampun waskuwatos awit ing sakmangke anggenipun Bapanemban Mandra Lukita lenggah wonten Praja Negaring Astina sakmangke sampun gadhahi niat ingkang becik gadhahi niat ingkang mrayogi tumrap katentreman Sangya Parasata Kurawa miwah para Pandhawa Koko Prabu lho nuwun sewu Yayi Begawan Mandra Lukita gadhahi niat ingkang mrayogi gadhahi niat becik tumrap kaluhuraning Parasata Kurawa menyang para Pandhawa liripun kados pundi awit nuwun sewu anggenipun Bapa Mandra Lukita lenggah wonten Praja Negaring Astina menika kepengin nentremaken antawisipun Parasata Kurawa kaliyan para Pandhawa inggih menika sarananipun Bapa Panemban Mandra Lukita badhe ngurungaken perang ageng Bratayuda lho mangke rumiyin mangke rumiyin Yayi kula kok kaget sareng Paduka Yayi Prabu Duryudana ngendika bilih sang Begawan Mandra Lukita badhe mengkeraken inggih menika badhe murungaken perang ageng Bratayuda awit miturutipun Bapa Panemban Mandra Lukita perang ageng Bratayuda menika ingkang dados perkawis boten rukunipun Pandhawa kaliyan Parasata Kurawa awit pamanggipun Bapa Panemban Mandra Lukita menawi perang Bratayuda menika boten kaleksanan tartentu Kurawa kaliyan para Pandhawa boten sami rebat kamukten Pandhawa lenggah teng negari Ngamarta Kurawa lenggah teng negari Gajahaya Pandhawa boten dipun kawarangaken ngukup sartanipun angucik keprabonipun ingkang rayipun Duryudana anggenipun lenggah wonten Praja Negaring Astina lan Pandhawa kajengipun kemawon lenggah wonten Praja Negaring Indraprastha
Kurawa semanten ugi kajengipun bukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda antawisipun Pandhawa lan Kurawa gandeng sampun ngukup kamardikan gandeng sampun sami ngukup kamukten sampun ngantos ing samangke wonten daredah sampun ngantos wonten ing samangke wonten cecungrahan inggih nggegong sinebut perang ageng Bratayuda pramila Koko Prabu wontenipun Bapa Neban Mandra Lukita menika miturut pamanggipun ingkang rayi estu menika prayogi sanget menika luhur saestu tumrapipun sang para kawula wonten Praja Negari Ngastina awit kula nuwun sewu menawi ngantos perang Bratayuda kedadosan mengke para kawula wonten Praja Negari Ngastina nggih boten mangertosi kenthang kipuling lelakon pojok lereting kawontenan badhe kasepi ngaradan awit anggenipun Kurawa lan Pandhawa ngawontenaken perang ageng Bratayuda. Inggih, nuwun sewu lho anak Prabu Baladewa. Mboten kateges kula cumalana matur nanging niku leres. Leres ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Duryudana bilih sang penemban Mandra Lukita wonten ing pertapan Suna Gakure menika. Menika gegayuhanipun menika luhur sanget. Luhuripun menapa? Awit perang Bratayuda menika perang sing kejem. Perang Bratayuda menika perang sing wengis. Kula nate mireng cariyosipun nalika semanten brubuh Ngalengkadiraja. Nalika Sang Sri Rama Wijaya mbedhah Praja Negari ing Ngalengka kinarya mboyong Rekyan Warasinta kula maos ceritane teng artikel niku kula merinding dhewe. Kula mbayangke kuwi perang antarane Wadyabala Munyuk kalian Wadyabala Ngalengka pun medeni kaya ngoten mendah mengke nek Pandhawa kalih Kurawa kamangka nuwun sewu Pandhawa niku cacahe namung gangsal Kurawa niku 100 lah nek mengke ngantos kawontenanipun perang Bratayuda menika mboten saged dipun pambengi lah napa kukut jagate Kurawa cobi kula aturi menggalih kirang luhur kados pundi gegayuhanipun sang penemban Mandra Lukita anak Prabu Baladewa mangke riyen Yayi mangke rumiyin menawi gegayuhanipun sang Begawan Mandra Lukita menika kepengin nentremaken para Pandhawa kula mathuke mawon menawi gegayuhanipun Begawan Mandra Lukita menika kepengin ngrukunaken antawisipun Pandhawa lan Kurawa kula sarujuk kula remen sartanipun kula bombong. Nggih. Nanging nuwun sewu. Sing sajak damel kuciwaning manahipun ingkang Raka ing Mandura menika sareng kula midhanget atur bilih sang Begawan Mandra Lukita menika badhe murungaken perang ageng Bratayuda. Nuwun sewu Yayi. Perang ageng Bratayuda menika ingkang duwe gawe menika sanes kok Pandhawa karo Kurawa menika mboten. Nanging perang Bratayuda utawi sinebat Brantayuda ugi sinebat Baratayuda menika sing duwe gawe menika jagat. Sing duwe gawe menika sanes kok titah nanging sing duwe gawe menika Gusti kang ngakarya jagat menika sampun dipinesti wonten ing kodrat sampun wonten telas tulisipun antawisipun Pandhawa lan Kurawa menika mboten saged dipun selaki nanging pangandikanipun Bapa Neban Mandra Lukita perang ageng Baratayuda saged dipun wurungaken sarana nyernaken ingkang ambedhaken para Pandhawa mangke riyen cobi kula tak nyuwun mriksa kinten-kinten sang Begawan Mandra Lukita niku sampun mriksa napa dereng werdine Bratayuda. Werdine Bratayuda niku napa? Kapirang dados pinten perkawis perang Bratayuda? Monggo kula aturi medharaken. Yayi. Perang Bratayuda menika kapirang dados 3 perkawis. 3 perkawis. Ingkang sepisan perang Bratayuda. Brata menika teges laku, yuda menika wis ngarani. Teges Bratayuda menika perang wong sing nganggo laku, perange Bratayuda menika mboten mung perang ampyak awur-awur, nanging menika perang ingkang mawi pernatan. Mboten mung sageleme dhewe. Menika Bratayuda. Nggih. Lajeng ingkang angka kalih Brantayuda. Branta menika katresnan, yuda menika wis ngarani. Teges perange wong sing nandhang kasmaran utawa katresnan
sanes kok katresnan kalian sawijining wanita utawi priya menika babar pisan mboten nanging katresnan karo bondo donya nggone kepengin rebut kamukten kepengin ngukup Raja Negara Ngastina utawa Ngendraprasta menika Bratayuda lajeng Baratayuda Baratayuda menika Barata wis ngarani Barata menika teges perangipun antawisipun Turas Barata kaliyan Turasing Barata teges Pandhawa menika ugi turasipun Prabu Barata Kurawa menika ugi sami kaliyan para Pandhawa menika peranging sedulur menika mboten namung perang ingkang ambyak awur-awur tur melih kula nuwun sewu gandeng menika perang ingkang tasih nunggal getih menika perang setunggal trah pramila tiyang sanes mboten dipun keparengaken tumut-tumut cawe-cawe perkawisipun Pandhawa lan Kurawa nalikanipun sak mangke nglampahi perang ageng Baratayuda awit menika perang trah aja kok titah sing melu-melu aja kok menungso sing cawe-cawe perange para Pandhawa lan Kurawa nadyan dewa kemawon menika mboten dipun keparengaken campur tangan antawisipun Pandhawa lan Kurawa anggenipun badhe nglampahi perang ageng Baratayuda lah niki nuwun sewu pendhita anyar kok nuwun sewu niki kula sebut pendhita anyar lagi wae kenal lagi wae tepung lagi wae dianggep minangka ruwang lagi wae dianggep minangka nujung Praja Negara Ngastina urung suwe urung ana sesasi kok wis duwe niat sing kaya ngono kok teka wani-wani timen arep miyak sartane arep nyelaki sing dadi kodrating Gusti Kang Arya Jagat pramila yayi menawi gegayanipun Prap utawa Begawan Mandralukita menika badhe ngrukunaken Pandhawa lan Kurawa kemawon menika kula sarujuk nanging kula mboten sarujuk menawi Begawan Mandralukita menika badhe murungaken perang ageng Bratayuda lho yayi sikra-sikra yen permana kanca sikra ngraket nawang sesangga Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompake wadya Warda Kurare kakere-kere Mas Trama Sidam saring bawana langgeng anak Prabu Duryudana sing gedhe pangapuramu ya nggih anak Prabu paripaksa pun bapa manjinggonku lenggah mengkeraki anak Prabu Jaka Pitana bapa Nemban Mandralukita mboten dadosaken perkawis punapa yen tombo keparengake arep matur sithik wae ana ngersane Prabu Baladewa nggih kasumanggaken bapa Nemban Prabu Baladewa aja kaget aku ingkang ngadepi kelawan kowe ya iki pendhita ing Sunagakure ya Begawan Mandralukita wah jagat pangestu wayah tur jagat yo kowe sing aran Begawan Mandralukita ya dasar kepara nyata nulung sik sinuwun mengko dhisik aku mbagekke kelawan kowe lehmu semar ana ngarsaku kok kaya mangkono kaya ngono piye Praban apa pancen kaya mangkono kuwi lagak-lagane Nalendra Mandura sartane apa pancen kawula Mandura ki ora diwulang sartane apa ora diwejang babagan tata krama babagan unggah-ungguh tekana wong tuwa ndangu kok le Semar ora ngepenakke ati sik Praban sing ora ngepenakke ati iki aturmu ora kok ature Prabu Baladewa lho kok iso dadi kowe ngarani ature Begawan Mandralukita sing ora ngepenaki ati ora ngepenaki ati jalaran kowe iki karo aku lagi wae tepung kowe iki karo aku lagi wae kenal urung suwe kowe mapan ing Praja Negara Ngastina kamangka
nggonku srawungan ngersani Yayi Prabu Jaka Pitana karo para Sata Kurawa kuwi karo kadang-kadang kuwi Ngastina. Iki wis punjul saka 45 taun. Kowe lagi wae 3 dina mapan ing negara Ngastina. Kowe iki lagi ngerti karo aku, kowe lagi tepung karo aku, wis kok wis sapa sira, sapa ingsun kaya mangkono kowe? Kowe iki derajating pendhita, teka duweni watak adigang, adigung yang adiguna. Ora mawas sapa sing tojak guneman, ora mawas sapa sing adepi. Gawan Mandura kita. Tak sawang saka busanamu wae kuwi anyar kabeh, teges urung suwe lehmu madeg pendhita, urung suwe lehmu dadi Gus. Elah jagat pangestu ngara sinuwun. Seje sing ndak rembug malah kowe ngandhake perkara apa? Apa pancen kowe kuwi ora duwe tata krama karo wong tuwa? Sik. Najan to kuwi derajate wong tuwa, najan to umure luwih tuwa tinimbang Baladewa. Nanging yen to karo Baladewa ora ngajeni, padha wae Baladewa ora sudi ngajeni, ora sudi ngabekti karo wong sing ora ngajeni karo Baladewa. Mergo mangkene ana ing Prajanegara Mandura kuwi wis ditetepake. Nek kowe kepengin diajeni kowe ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani kowe mbasanono marang sapada-pada. Nek kowe kepengin supayane kowe ora dijiwit, kowe ya aja jiwit. Nek kowe kepengin ora diseneni, ya aja nyeneni. Lah kowe lagi wae tepung karo Prabu Baladewa kok wis kaya ngono ucapmu. Lah ya wis ora dadi ngopo. Mundhak mung kedawa-dawa perkarane sinuwun Prabu Baladewa. Yen tombok keparengake aku arep matur ana ngarsamu babakan nggonmu mejang dagik-dagik njlentrehke babakan werdi sartane perangane Perang Gedhe Bratayuda. Yo. Arep muni apa tak ladeni, Prabu. Prabu Baladewa piye? Yektine kowe kuwi ngerti apa babakan Perang Gedhe Bratayuda? Lah kok dadi teka kowe arep melu-melu dadi pepalange Begawan Mandralu kita nggonku bakal murungake Perang Gedhe Bratayuda, ngerti ya? Mangerti ya? Yen to nganti kelakon Perang Gedhe Bratayuda kuwi sing ora nglakoni ora kok wong Mandura. Sing nindakake ora kok ratu ana ing Sengkapura kuwi babar pisan ora. Nanging sing nindakake kuwi antarane Kurawa sartane anak-anakku para Pandhawa ing Indraprastha. Kowe tak kandhani ya Prabu Baladewa. Kowe ora duwe turas apa-apa tumrap Pandhawa lan Kurawa, lah kok dadi kaya mangkono. Tur meneh ngene. Yen to kowe ora sarujuk karo gegayuhane sartane pamanggihe Begawan Mandralu kita nggon karep murungake Perang Gedhe Bratayuda, ya ora apa-apa, ya ora dadi ngopo. Mergo aku tak takon karo anak Prabu Duryudana, nggih. Wonten dawuh, Bu Rembat. Yen kira-kira negara Ngastina ora nganggo Baladewa ora apa-apa to. Ki, kula kinten boten dadosaken perkawis punapa. Kuwi krungu dhewe to sampeyan sinuwun. Jejer Ngastina ki ora enek Baladewane, ora ngaruh. Jejer negara Gajahaya ki ora enek Baladewa sing teka, ora ndadekke perkara, ora apa-apa, malah tentrem kanan Prajanegara Ngastina. Merga kowe iki ora dhewe wenang tumrap Perang Gedhe Bratayuda, kowe ora dhewe wenang tumrap Pandhawa lan Kurawa. Merga kowe iki kadang ya udu, kowe iki ya mung wong liya padha kaya aku ngene iki ingkang tumuli diaku sartane diaku kadang ana ngersane Kurawa padene Pandhawa. Prabu Baladewa meleka mripatmu gatekna gobok. Yektine bareng ndak petung, bareng ndak gelar, ndak gulung, ndak pikir-pikir. Kurawa lan Pandhawa iki ora tentrem, sartane Kurawa lan Pandhawa ora rukun ki merga ana sing benthik-benthike ingkang tansah ngadu jago sartane ngelek-elek Kurawa ana ngarepe Pandhawa, golek kringkiyane Pandhawa. Teges tansah benthik-benthike ngobup-obupi Pandhawa supayane sengit karo Kurawa. Rungokno Prabu Baladewa. Menungsa sing kaya mangkono kuwi ing wektu dina iki arep tak rampungi. Yen to wis isa ngrampungi menungsa kuwi aku lagi arep miwiti ngurungake Perang Gedhe Bratayuda. Banjur sapa ingkang bakal ndak sirnakake menungsa ingkang ndak arani benthik-benthike antarane Pandhawa lan Kurawa. Ora ya kejaba yen to kowe tepung mbok menawa kowe mangerti.
Nata Ndarawati Ratu Ireng Cemani Prabu Bathara Kresna Baladewa Iblis Lanat. Jalanan sukertaning bawana Iblis Lanat. Mandara Lukita. Ana paran. Yen to ucapmu ora kaya mangkono. Yen to ucapmu kowe ora ngrasani adhiku Ndarawati, aku ora nesu. Nanging gandeng ucapmu wis ngembet karo adhiku Ndarawati, ngembet karo adhiku Sri Bathara Kresna ing Nalendra. Dwaraka. Kowe ora mawas, kowe ora nemeti, kowe ora nyawang. Kowe ora nyawang sapa sing tojak guneman? Kowe sapa sing tojak rasanan babagan Nata Ndarawati Prabu Kresna? Meleka sawangen iki kadange tuwa Nata Ndarawati Prabu Kresna iki Prabu Baladewa Ratu Mandura. Maning Pintawasi Jaladara Anamka Krasana. He, Mandra Lukita. Perkara iki tak kandhake adhiku Ndarawati, rampung urusanmu karo Ratu Ngastina Malat. Panalingane-ra lumacaring ratri linenggak jangkane-ra kapisanan aneng perang Bratayuda Bapak Durnamadja anggenipun lenggah. Nuwun sewu anak Prabu. Mboten dados menapa. Kula kok ngrasa petangan kula lenggah wonten Prajanegari Ngastina menika kula kok ngrasa ganjil. Ganjil liripun kados pundi? Nuwun sewu lho nggih, niki paripaksa kula sebat wonten mriki. Kula sebut wonten mriki. Kuwi kok nyekel Durna barang kuwi. Dadi lak durnane loro kene tak ngene. Paripaksa kula sebut wonten mriki anak Prabu. Nggih. Bapak Durna badhe paring dawuh menapa? Nuwun sewu. Kula ngrasa ora kepenak, kula ngrasa ora jenjem. Lek kula mapan wonten Prajanegari Ngastina sasampunipun wonten nuja ngenggal ingkang dipun sepaken wonten Prajanegari Ngastina inggih menika Sang Begawan Mandra Lukita. Pandhita ing pundi wau? Sunagakure. Nggih. Kula ngrasa kula pun mboten dinggo lho, Nger. Kula menika ngrasa kula ngemutan nalikanipun pendadaran siswa Soka 5 ingkang kula dama-dama ingkang kula deng-deng kaya kendang menika anak-anak kula pun para sata Kurawa. Lah sak menika Kurawa sampun mboten betaken kaliyan Begawan Durna. Kula ngrasa kula wis ora kanggo teng Prajanegara Gacahya. Lilalana kula tak nyuwun pamit mawon nggih. Nyuwun pamit liripun tegesipun kados pundi? Paduka Bupen Bantara badhe tindak dhateng pundi? Kula tak wangsul mawon teng Pertapan Soka 5.
Mboten kajen anani Durna ning Prajanegara Ngastina kula mboten dinggo, kula mboten dipun anggep. Sik to Kakang Durna, Dik Suni pripun? Kudune sampean ki seneng, kudune sampean saya duwe rasa andarbeni. Sartane kudune sampean malah sangsaya kepenak nggone temandang nggone nyambut gawe. Merga saiki wis diayahi wong loro, ora mung diayahi Kakang Durna dhewe. Lho, diayahi wong loro tegese kados pundi Dik Pate? Nuwun sewu to. Wontenipun Begawan Mandralukita kuwi rak teges niate anak Prabu Duryudana nampa sang penemban Mandralukita kuwi supayane nggone Kakang Durna le ngemong karo Sata Kurawa ki supayane gampang, supayane ora kerepotan merga Kakang Durna pun dhewe. Nek cara Patih Sengkuni kula nek dipadoske patih siji meneh, kula malah seneng. Luwih-luwih nek patih sing siji meneh niku kanca kula niku wedok. Kula seneng banget, Kakang. Sampeyan niku kok ya terus arep gagas hal saru terus ah. Mboten kok le saru niku seneng niki bab pakaryan niki bab gawean. Mboten Dik Pati mboten. Nuwun sewu. Durna niku nalika semanten sampun prasetya kaliyan anak Prabu Jaka Pitana. Nggih. Nek pancen paduka anak Prabu Gurupati menika estu mbutaken ingkang bapa sak sampunipun sak surutipun ingkang rama inggih pun Kakang Adipati Dastarastra nggih. Menawi paduka menika estu leres lahir batos mbetaken ingkang bapa, kula sagah ngayomi para Sata Kurawa. Ning nek kula diduakan, kula mboten saged paipaksa kula wangsul wonten pertapan Sukalima. Nuwun sewu. Bapa nemban turu menawi negari Ngastina dipun tilar dening Bapa Sukalima lajeng kawontenipun kados pundi? Lah nggih pun kula atrimashraken kemawon kaliyan pun Begawan Mandralukita kula nyuwun pamit nggih. Tunggoro. Bapa Wedeban Ana dawuh apa anak Prabu? Lah keteka dados kawontenan wonten Praja Negari Ngastina kados mekaten. Kaya ngene lire piye? Praja Negari Kajaya dipun tilar kondur dening para priagung sami lenggah. Mbok wis ben. Ngene yo ngger tak jarwani. Sing jeneng kaya ngono kuwi seleksi alam. Seleksi alam daripun kados pundi? Kaya ngono kuwi tegese neng negara Ngastina wis nduweni ya kuwi sistem pertahanan sing apik. Liripun kados pundi? Merga negara Ngastina bumi ya Sri Semara bumi ingkang mapan ning Praja Negara Ngastina iki sulis. Wis iso ngrasake sartane bisa mangerteni kelawan sapa wae ingkang lahir batin sartane sapa ingkang ora lahir batin. Yen to ingkang lahir batin bakal langgeng selawase urip nanging sing ora lahir batin sok kulino telat ngono kuwi ya bakal dadi raboking bumi. Sinten niku sing dirasani niku sinten? Kudu sapa-sapa kok nganto marmo. Kula wis tratapan. Wong kula niki meh ben bengi telat. Ya ora apa-apa telat terus gawananmu panganan akeh banget. Wah nggih. Niat kula niku nguripi kanca-kanca. Ya mula tahu lah, aja sak telat kowe iki. Mboten man. Ketak sisan ora.
Nek telat meneh takon nabuh wae kowe. Ora usah manjak karan. Nggih. Nggih. Ora usah dadi tukang nata wadyabala. Iya, Man. Nyun pangapunten. Iya. Gemes aku. Lupute telat turu. Nyun pangapunten, Paman. Ora apa-apa. Aku ki bot-bote tresna karo kowe. Nek ora tresna karo kowe wis tak golek ijol wingi-wingi. Nyun pangapunten. Karang aku ki nek tukang pernata. Dinggo budalan ngono-ngono kuwi tak pasrahke Kartomarma. Ora tau kok liyane ben supayane ajeg ben kulina. Malah sing tak percaya ndliya, ndledek. Awas. Telat pisan meneh. Sikat. Smedon kowe. Nyun pangapunten, Man. Nggih anak Prabu. Wonten dawuh, Bawan. Ndak jaluk supayane anak Prabu Jaka Pitana aja mbok kendhoni nggonmu tansah jaga kanan Prajanegara Ngastina. Liripun kados pundi? Merga ora suwe meneh aku ngrasa yen to negara Ngastina bakal ketaman parang muka. Mula kang saka kuwi ndak jaluk supayane kabeh wae Kurawa tansah jaga ngubengi kanan kedaton negara Ngastina ya nggih anak Prabu sidhem jroning pasewakan Wadyagong tanpa sabawa tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mango mangonengi nirwa sing duka cipta berebuti mantana raras berebuti mantana raras ong Tidemadaning pasewakan negari Ngastina laku semanten legek datanmu badatan musik nata ing Ngastina kaget sareng midhanget pangandikanipun Sang Begawan Mandra Lukita bilih negari Ngastina datan dangu malih badhe ketaman parang muka kedadak ndadosaken kanjeng pinangka wajukan ujare wong inang waju jare ngaca inang durung abangi durung manjing dasaring mertala kasaru geger jaba biyak ngarsa tekan kuwi seban muramuk apa tukang dadi darunane ora ana macana apa digajeng medhot saka wonten kejawyamung praptanipun satring Dresila Geni putra ing Madukara nggih Sang Bambang Wisanggeni sumawana putra ing Jodipati satring Randuga mligi Sang Bambang Antasena ingkang mantun minggah madaning Datul Praja mancat Pancaniti galih-galih Sang Raden Antasena jejogetan kaya barongan tinanggap akare kaget kang samya mulat mangurombaing para kalih kanca kae cah Bambung teka kae
Jinuk maya winaya ing asepi sinimpen telenging kalebut pambukaning marana talen Tarlen saking liap layaping ngaluya pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati pinggir iki kono wae iki rasah melu sebong bapak ikon dedep tidem prabawaning atri sasatara wis manjra kawuryan tan kuciwa manise manggep srinarteng dalu Mendrak alon tata trap silandira tak kira garep wong ilahin menengo Kang ngaja makan astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Antasena ki aja ngisruh to, Kang. Kowe iki wis lehmu teka telat, seragammu beda dhewe. Ket mau sedalan-dalan ming gambleh wae. Aku ngelih tenan ini, sumpah. Iki nek ora golek nasreng sik. Nasreng ya, sego goreng lho. Nasgor, aku nyebute nasreng kok. Wis ta iki wis tekan negara Ngastina, wis ana ngersani si wong Ngastina. Ha. Aku tak matur apa wigatine ya, Kang. Oh ya. Menengo wae. Ya. Nek urung wayahe tak dangu aja omong. Oh ya. Nek aku nyebute nasreng kok ni. Kae. Jagat pangestu ngor wayah Bathara Jagat. Paman Haryo wonten timbalan. Dereng purna anggen kula rampi sabtanipun Bapa Penemban Mandra Lukita.
Menika kula nampi sawanipun anak kula ing Dresila geni iki menika pun Bambang Wisanggeni ingkang dipun dherekaken dening anak kula Randu Gumbala pun Antasena kados pundi paman? Ngati-ati nggih. Ngatos-atos liripun kados pundi? Sinten mangertos ingkang dipun maksud lan ingkang dipun mestani dening Sang Penemban Mandra Lukita Parangmuga ingkang anekane negari Ngastina menika bocah loro niki. Merga cah loro niki ora mungkin sewanteng Raja Negara Ngastina nek mboten enten wigati utawa ranti pepinginan. Ning ya mbuh kula aturi ndangu kemawon anak Prabu mangga kula tak meneng mawon. Paman Harya inggih Langgeng Sekeca. Nggih, mpun. Ananungane dita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging abab dadi pakarti. Wisanggeni anakku cah bagus Dresila geni sawise prapta ning Raja Negara Ngastina asu kang dadi napas asat kang dadi dewe padha kanthi raja sak praptambu anakku Wisanggeni. Kula nuwun Pakde. Ya, ndasa manggake Wisanggeni. Sepisan aku ngaturake panuwun lan aku njaluk maaf. Nek ora sopan lehku sowan ana ngersane wong tuwa kok malang kerik. Ora dadi ngopo. Mergo aku mangerteni pun wong ngerti yen to Wisanggeni kuwi satria ingkang dugal kewarisan. Ha iya. Iya, Wisanggeni. Sowane Wisanggeni ora ana alangan suwiji apa, Pakde? Ya mung aku ngaturake basaku katura kunjuk ana ngersane Siwa Duryudana Ngastina. Ya, Wisanggeni tak tampa ora lewat pangestuku Tampanwana. Ya Pakde Duryudana tak tampa. Tak gegem dadekake jimat Prayogana Wisanggeni. Kaya wis ora kurang kepenak. Kepiye? Pawartane ramamu ya adikku Arjuna. Ya alhamdulillah apik, Pakde. Ora alangan suwiji apa. Ya mung kae mau mbuh wis nglayap meneh. Golek mamah meneh apa piye aku radong. Ya wis ora dadi ngopo ingkang baku. Padha apike. Lah iya ngono. Anggere wayah Mas Wisanggeni wilujeng rawipun. Eyang Patih Sengkuni. Nggih. Slamet tekaku Eyang. Ora ana alangan suwiji apa aku ngaturke sembahku Tampanana ya Yang. Inggih Kula tampi dawah sami-sami. Dipun prayogekaken mangga. Ya kaya wis ora kurang kepenak. Tak sawang saka kene selagamu kok. Nuwun sewu pasuryane Yang Sengkuni kok. Sing dlewer kringete kaya ngono ki mikir apa? Kirangan iki wae. Keringet lho tumbel lho. Wong panik kok. Ya kono gek dipangan campur umbel campur. Nggih mboten kula menggalih hutangan kok. Nggih mboten napa-napa. Oh ya wis ora apa-apa. Mbok menawa butuh duit ki mbok ya prapta ning kasatriyanku ngono apa kepiye? Mboten betahke keset kok. Kasatriyan kok keset. Nggih dipun prayogaken. Kaya wis ora kurang kepenak, Mbak. Anakku lanang Antasena padha kanthi raja sak praptamu. Antasena padha kanthi slamet tekamu kira anakku Antasena Randu Gumbala. Kang, dibageke lho mbok ya omong. Lah jare nek urung tok jeluki aku urung entuk omong. Lho, nek dibageke ya omong. Oh ngono to? Heeh. Wah goblok banget kowe iki. Andekno jare insinyur. Pamujine Pakde Duryudana slamet tekaku, Dik. Aku ngaturke basaku katura. Antasena anakku tak tampa. Pangestune wakmu ing Ngastina Tampanana. Heeh, tak gegem dadekake jimat, Dik. Prayogan nggon mulungga Antasena. Heeh, kaya wis ora kurang kepenak. Raden Antasena wilujeng rawipun. Mbah Patih Sengkuni slamet praptaku, Mbah. Basaku katura. Nggih kula tampi dawah sami-sami. Heeh. Wisanggeni. Piye, Pakde? Gawe kaget sowanmu tanpa tinimbal ning Raja Negara Ngastina. Ana wigati apa? Apa wis tak keparengake yen aku arep matur nang ngersane Pakde Duryudana Ngastina? Wis tak keparengake. Matur nuwun. Ingkang sepisan ya senajan to Wisanggeni kuwi bocah ingkang ora iso duweni unggah-ungguh
bocah ingkang ora bisa tata krama sartane ora iso ndodhok aku njaluk pangapura ingkang sepisan. Yo, Wisanggeni ora dadi ngopo? Ndungkap angka loro, Dik. Sowanku iki saka karepanku dhewe. Sowanku iki ora ana dawuh saka pepundhenku ya kuwi pepundhenku para Pandhawa kuwi babar pisan ora. Nanging pancen sowanku kelawan Kakang Antasena iki mirunggan aku kepengin prapta ning praja negara ing Ngastina. Yo, Aku tak takon. arep takon opo? Nggonku 3 dina kepungkur masrahke Nawala ngersane Yang Patih Sengkuni apa wis mbok surasa apa karo Yang Patih Sengkuni wis diaturke ana ngersane Pak Duryudana. Nawala babagan opo Wisanggeni? Punwa malah durung nampa Nawala apa-apa saka Paman Sengkuni. Wah lha iki Paman Patih, wonten dawuh. kula tak nyuwun priksa. Nggih. Menawa panjenengan panjenengan dipun kandhani Nawala dening anak kula pun Wisanggeni. Anu niku nggih. Ngaku wae, Mbah. Bang tak ajar nggih. Anu nggih. Nggih. Kula dipun masrahi Nawala kaliyan Anggir Wayah Wisanggeni. Surasaning Nawala napa? Nun, Surasanipun Nawala menapa? anu niku napa nggih? Kula nggih lali gak nggih, kula nggih lali gak kula gagas utangan. Ngaku ora, Mbah. Sampeyan wong tuwa lho. Sampeyan ku bisa dienggo conto ana ngersane kawula akeh. Sampeyan ki wong nomor 2 sak Praja Negara Ngastina. Sampeyan tak pasrahi Nawala kok ora tak aturake ana ngersane Siwa Duryudana. Lara atiku lho, Mbah. Piye ni? Piye, Kang? Mutilasi wae apa piye? Kosek. Kosek. Kok terus arep kejem kaya ngono? Aku mangkel ngerti rupane wong tuwa kaya ngono. Krembak-krembik. Pripun Paman? Nggih. Pripun nggih? Wani karep matur kok wedi. Mboten napa-napa. Ngendika kemawon. Anu nggih. Muni Mbah ora muni jodon wetengmu. Nggih. Anu anak Prabu. Surasaning Nawala Anggir Wisanggeni nyuwun wangsul negari Ngastina. Niku surasane Nawala nek mboten diparingake ngendikane negari Ngastina ajeng direbut kanthi sarana peksa ngendikanipun Anggir Wisanggeni badhe miwiti perang ageng Bratayuda. Ngaten niku surasaning Nawala nggih. Saja muntap lir kenentap tuka yayasinipe netra kocak ngondara andir netra marakata lir kabaran bendha kembang ora paridan netra kocak ngondarandir yen sinabet mring sagedheng murup dadi dahono jagat pangestu ngoro. Wah, Wisanggeni. Piye, Pakde? Tak sawang kok sajak duka yayasinipi abang kaya mangkono. Mbranang pasuryane Pakde Jaka Pitana ning apa? Ora ngira babar pisan. Jebul delangap ucapmu Wisanggeni. Piye? Tanpa ana pasarujuan saka wakmu Ngastina kowe njaluk Praja Negara Ngastina. Lho kok sik. Aku rak wis nulis Nawala to. Aku wis nulis surat wis tak tanda tangani ana metrene 6.000. Wis tak aturake ana ngersane Yang Patih Sengkuni. Lah kok ora diaturke ning sampean? Paman kados pundi? Ha iki lho niku wedi. Oh lah. Nek cara aku lho, Dik, ngopeni patih kaya ngono, patih sing gaweane mung gagelaki bondo donya. Gagelaki bondone masyarakat wong tak guwak wae. Jagat pangestu ngoro, Bopo nemban Mandara kita. Ana dawuhmu apa anak Prabu? Mriku kados pundi? Anakku lho Wisanggeni Motah
kepengin nyuwun wangsulipun negari Ngastina. Wela dalah wisanggeni adhep ana Begawan Mandralukita. Tatanan bayi wingi sore delangap-delangap ucapmu gembelo sirahmu gleleng pacakmu wisanggeni apa kowe ora mawas karo wong atuwamu Ngastina apa kowe ora duweni rasa ngabekti kelawan wakmu ing Ngastina lho engko sik kowe sapa penemban kok ana pendeta anyar lungguh ning Prajanegara Ngastina aku lagi wae ngerti iki kowe sapa penemban ditepungake iki nuju nganyar negara Ngastina ya aku Begawan Mandralukita wela Kakang Antasena piye ni iki sajak dekengane Kurawa sing anyar ha iya lah iya sapa mau jenenge Begawan Mandralukita pertapane ngendi pertapanmu ngendi penemban pertapanku ning pertapan Sunagakure. Pertapan Sunagakure, Kang. Ngendi wi? Kalipraga apa? Kok Kalipraga piye to? Sunagakure iki negara pasir iki. Lah sing akeh pasire ameng Kalipraga to ni. Lho lah ya mbok. Begawan Mandralukita kuwi arep ngopo? Mangerti ya wisanggeni. Aku ingkang dadi cagak tuwaking Prajanegara Ngastina. Merga Begawan Durna lan Nata Mandura wis ora gelem leladi ana ngersane anak Prabu Duryudana. Mula yen ana parangmuka apa-apa paripaksa Begawan Mandralukita ingkang kudu mbok adepi. Ya, Kakang Antasena. Piye ni? Mau awake dhewe arep munggah kedaton wis prasetya wis prasapa. Ha iya. Nek ana debate aku sing maju. Ning nek ana gelute aku kene. Ya wis, Begawan Mandralukita iki tandang ana. Oh ya, minggirani. Iringane apa, Kang? Tak maju nganggo sampak wae. Mundur. Ya. Dadak nganggo disepoti barang menengah. Lah iki sapane wisanggeni. Mbak. Sampeyan kok urung ngerti karo aku apa kira-kira urung suwe lehmu dadi pendhita? Mutiar. Lho teko kowe ngarani kaya mangkono. Lho aku ki Satria Kondang, J. Wong sak Bantul iki ngerti karo aku, J. Wong sak Yojo ngerti karo aku, J. Ngerti karo sing jenenge Bambang Antasena. Wong sak jagat, wong sak Indonesia, wong sak Nuswantara ngerti nek Antasena gambare kaya ngene iki. Lah sampean kok urung ngerti karo aku? Oh, kowe sing jenenge Raden Antasena. Ha iya. Ha iya. Lho kok melu-melu? Kuwi ukaraku tanggo. Lah kowe sajak ngentahi karo Begawan Mandralukita. Ora kok jeneng aku ngentahi iki ora. Mbah, aku tak takon. Sampeyan mapan ning Prajanegara Ngastina kuwi wigatine apa? Mangerti kok. Aku diangkat dening anak Prabu Jaka Pitana minangka nuju nganyar pujanggane para sata Kurawa sing anyar. Sartane mapanku ning Prajanegara Ngastina iki aku duweni niat ya kuwi aku kepengin ya kuwi murungake perang gedhe Bratayuda supayane antarane Pandhawa lan Kurawa isa tentrem Antasena. Iki piye to langsung kok men. Walah. We lah dalah we. Kowe kok kaya ngono pakartimu Penemban. Sik Mbah. Piye? Aku tak takon karo sampean. Karo takon apa Antasena? Sampean ki ana sambung rapet apa sartane sampean ki duwe turas apa ora tumrape Pandhawa karo Kurawa. Saiki rembukan alus wae. Aku gah guntukan. Isih rong bengi meneh soal iki. Nek aku ngeden-ngeden, nek aku muring-muring karo sampean, malah engko entek tenagaku, malah
Leh ku tanding karo musuh-musuhku ora iso pener, ora iso pas ning ngantem. Kowe arep takon apa? Aku tak takon sampean iki sambung rapete apa, wewenange apa, hake apa kok sampean arep murungke perang gedhe Bratayuda? Wewenangku aku ora nrimakake yen to Kurawa lan Pandhawa padha bentak sirah, padha regejekan, padha duweni rasa memungsuhan. Dasarmu ora seneng. Aku ora seneng mergo perang gedhe Bratayuda kuwi perang wengis, perang sing ora nganggo tatanan, perang sing ora mesake kelawan siji lan sijine. Tak luruske nek sampean ngarani perang gedhe Bratayuda. Perang sing wengis sartane ngarani perang Bratayuda kuwi perang sing ora nggunakake tatanan, tak benerke, tak lempengke. Lire piye Antasena? Ha lire ngene, perang Bratayuda kuwi pancen bener wengis, mergo tak omongi ya. Ora ana sing jeneng perang kok ora ana wengis, ora ana perang kok ora duweni rasa memungsuhan ki ora ana, kejaba perang ning kasur, Mbak. Kuwi perang sing ora duweni rasa memungsuhan ngono kuwi. Ning kabeh perang ning alam donya iki kabeh duweni rasa memungsuhan, kabeh perang ning Madyapada kuwi duweni rasa gething keburu sengit karo siji lan sijine. Mergo kuwi anane perang kuwi anane mung mati utawa mukti. Lah saiki aku tak omong perang Bratayuda kuwi sing duwe gawe jagat. Perang Bratayuda kuwi sing duwe gawe ora kok Gur Pandhawa karo Kurawa iki babar sari anu babar pisan ora. Ning sing duwe gawe kuwi jagat sing ngeparengake kuwi Gusti Kang Akarya Loka. Dadi titah ora dikeparengake melu-melu, luwih-luwih dewa ora dikeparengake cawe-cawe bab perang gedhe Bratayuda. Sing bakuke gelem murungake apa ora nggonmu arep ngrebut negara Ngastina taunana windanana. Gandeng aku karo Wisanggeni iki bocah ndugal kewarisan ora iso ngaturke dana bekti apa-apa karo Pandhawa, iso ku ngaturke dana bekti ya mung lumantar negara Ngastina sing asline kuwi duweke para Pandhawa, duweke Mbah Pandhu. Saksedane Mbah Pandhu negara Ngastina dititipke karo Simbah Dastarastra. Mbasan Simbah Dastarastra kok lali masrahke negara Ngastina karo Wadi Duryudana. Paripaksa tak rebut. Pandhawa kudu ngukup negara Ngastina dina iki uga, Mbah. Welah. Yen mangkono rasah kesuwen ana ngendi papaning neter kadigdayan. Ayo diwiwiti nek pancen sampean arep ngecak perang gedhe Bratayuda, Mbah. Grojogan gugusun dados tangisan paman. Inggih. Nggih ngaten niku kula pun melang-melang kok. Sejak menika apa? Wiwit kula nampi nawala saking Wisanggeni kula pun deg-deg sar sega gudheg eneng pasar. Man, piye? Niku nggene Mbah Waloya, Mbak Ben. Witekna kowe kok cepet kethu sumuk, Man. Tur kethu kula niku ambune sirahe wong pirang-pirang. Kethu seragam. Ha nggih.
Ndile enten mondolanipun depes. Enten sing mondolane gondol tikus barang. Bang bayi mbok yo tesa sing anyar mbok piye. Ben bengi mangkat kok. Ya kelompok-kelompok kas kak ya iki. Paman Haryo wonten dawuh anak Prabu babar pisan kula suwun supados nentremaken kawontenan wonten Praja Negari Ngastina. Inggih nggih. Samangke dipun keparengaken kula ingkang badhe dawuh kan Marasata Kurawa. Ngunduraken wisanggening kanan Punantasena. Ngestaken dawuh Kartomarma. Nun wonten paring dawuh Prabu. Bubar kang padha sibuk ingsun kundur kedaton. Nun ngestaken dawuh nyun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kowe bocah cilik. Wis ora ana dawuh maneh kadangipun Kakang Dimas Kartomarma. Purna gatining mananggilan. Arsa sang nata kundur angedaton jeruk saking dampar kecana kinapit gamaran gading. Kadhiraken sangjaning para mbanjedi manggung ketanggung Jaka paloro-loro kang sami ngambil upacaring keprabon. Kawisa saking Mandura tindak nyosang Sri Narana lamun Cinandra Yayah Jawata kairing Widodara Widodari. Hey.